Monggo dipun aturaken jumeneng wonten ing sasana. Monggo Pak Gus jumeneng wonten ing dalu menika serakan Gando Budaya. Menika minangkani pundutanipun Mbah Kayin. Oh nggih. Nggih, Mbah Kayin. Mundut tembang napa Mbah Kayin? Napa? Panggodane tresna, nggih. Wes. Ngoten. Langgaran. Sesuk pentungane sungu jumuk ning omah lho. Nek metaraman ajake kok kurang nges. Nggih, monggo tindinganipun. Nggih, njenjang dalu dumateng para tamu sedayanipun. Nderek jagong wonten mriki ngubyuki kanca-kanca Gandul Budaya. Nggih. Biyen aku ra wis kandha marang sira duh wong manis eling ajroning bebrayan kebak panggung dosa yakti rubedo kang nyrimpeti duh nimasi rawang ayu mbok aja salin slaga janji jebul tega malah gandeng priya liya ditumpeng loro ya Cahayu ditumpeng loro. Niki nek mboten apal pripun? Ora apa-apa nek mae gandul ora apa-apa. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda. Bebasan panci panglong tanpa asara petang jejetan rinosa. Apa pancen wis beda nek pian apa saiki ning apa sliramu salin slaga pian tresno saiki gak sia. Wong ayu mbok ajak
kaya wong kelangan. Jelet-jelet bekasane tak suwun marang sinammu bojo ali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetap tulus tekane jiwaku. Nggih, ngaten kemawon. Nggih. Pun marem.